Rono. Sing apik suarane sing apik kaya precil karo slentem iki mau. Ya sing genah, monggo. Enek mik-mike digawe, enek Mas, nyang Ya, apa? ora enek anu Pak Polisi to, Mas. Lha ki apa? Arep nyapa? Takon nyekel wong telu iki lho. Lah nyakut to lho, kowe ape nyakut to Lah jane? kono malah ngandani ya omong. Masalah slentem iki lho. Jak mau market mau Kang Rudi barang lho. Lah karep ora Ngono ngomong. Ayo ngomong. Kowe iki lho marane munggah aku malah kudu omong ngono. Masalah kowe iki lho, Dem. Lah piye to? Tak tau apuk lambemu tenan karo masuk mbok meneng cangkemmu. Iya, meneng. Kancane ben ngomong, ya. Iya, Mas. Lho, ya ora. Sabar, Mas. Sabar. Woe. Lah Pak Rudi mau lho marai. Lah sing ngono aku dikon ngomong sik. Dadi aku yo ngomongi kene to. Ngono aku gak ngomongi kene salah. Sabar, Mas. Sabar. Sabar. Ora meng aku tok ya slentem karo precil iki ya omong-omongan kok darani satru ya. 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 Nggih, Dadi wong nek omong-omongan disauri to. Sauri. Dadi nek omongan ora kleru ya. Nggih, Pak. Ya. Nggih.